alon toto lenggero risang narepo risedeng kang siniwaka sineba sangya para santana abra busananira kang samya nangkil rerenggan swasa miyang kencana Mas Patik Raja Dewaku Jagat Wiying Yayi Gunawan pun wonten paring adawuh Koko Prabu lan kowe Kumbakarna dalah opo Kakang Prabu lan dika Paman Prasta kula nggih kabeh wae kang padha ngadhep ora tak wiji-wiji prayogakno nggonmu ngadhep kula niki sendika ngestokaken dawuh Koko Prabu Kakang Prabu ya kaya ora kurang suwiji apa
Wah, sampun mboten nirang setunggal menapa sawanipun ing bapa nggih. Sawise kabeh kang padha ngadhep lerem sawetara. Gunawan, pun wonten maring dawuh. Lan uga Kumbakarna sartane Paman Praska. Aku dijumenengke Narendra ana ing negara Ngalengka. Gumanti kalenggane swargi Kanjeng Eyang Prabu Sumali Raja. Duk rikala negara Ngalengka diayomi Kanjeng Eyang Sumali. Kabeh para kawula ngrasake ayom-ayem tata titi tentrem. Kula nggih. Nanging lamun to tak titi prisa ayeme para kawula, tentreme para kawula iku kegawa dening kahanan lan mung kudu narima ngadepi urip duk rikala Ngalengka diayomi Kanjeng Eyang Prabu Sumali. Dadi ayom-ayeme para kawula, ayom-ayem tata titi tentreming para kawula iku mung merga pakulinan. Rening kahanan pendak dinane ora ana wawahan ya wis ming kaya ngono. Waton cukup nggone mangan, cukup nggone nyandang. Wis rumangsa tentrem, wis rumangsa ayem. Nanging lamun to tak rasa, lamun to kudu dicocoke karo maju munduring jaman. Sayekti uripe para kawula saindenging praja Ngalengka kaya urip ingkang bisa tak sebut semu. Dadi ketoke tentrem, ning tentreme mung merga ngampet. Ketoke ayem, ning merga mung ngampet. Ora tau duwe pepenginan, ora bisa nuruti pepenginan sak jabaning pakulinan. Upamane memangan ya wis ming apa lumrahe wong memangan. Upamane wis ana sega, paribasane iki dienggo gawe lawuh wujuding jangan ya wis ming cukup methik ana ing kebon sak kiwa tengening omah. Banter-bantere lawuh ya waton gelem memet utawa mancing utawa njala. Pendak dinane ming kaya ngono. Sing dipangan ora urung ya ming sak corake gori jipang. Terong. Mudar mati ming kuwi sing dipangan. Mongko kahanan wis maju supaya uteking menungso kuwi bisa mekar duwe kepinteran. Kuwi janji memangan kuwi bisa nuwuhke daya ingkang aweh rasa urip tumraping utek mewah ingkang merbawani saranduning badan. Ya senajan to gori jipang terong kuwi dudu perkara sing biah-biah ning nek bendina ming kuwi wae ora tau ngrasake guriyeng daginging sato, daginging kewan ingkang lumrah dipangan. Upamane kebo, sapi, wedhus. Lah kuwi kaya dene kurang mekar. Uriping menungsa ora bakal bisa kecukupan tumraping daya ingkang dibutuhke dening praboting urip ingkang mapan ana telenging getih sungsum mewah jeroan. Kula nuwun inggih. Dadi pancen kepariyata daging kuwi nek kokean ya ora apik, ning nek kurang uga ora becik. Inggih. Anggon-anggon ya kaya ngono. Wingi-wingi rikala Ngalengka isih diayomi Kanjeng Eyang Sumali nyandang nganggo ya wis ming kaya ngono kae, ming werna loro. Nek kelambine putih,
kathoke ireng. Nek klambine ireng, kathoke sing putih senajan to kathok putih iki nek upamane wong duwe kathok mung 1 utawa 2 ya putih wis dadi rupane kaya lungka. Kaya ngono kuwi jenenge ora maju kahanane. Kula niki wong wedok ya mung nganggo tapih lurik. Tapihe lurik, klambine lurik. Upamane nggawa lendang, lendange ya lurik. Rina wengi mung kaya ngono, harak ora ana kemajuan jenenge. Inggih. Lah mula rening aku wis dadi ratu ning negara Ngalengka, kudu tak obahke kahanane ning negara Ngalengka. Ora ana gunane. Dosa muga didadekke ratu ngayomi wong sak negara ning nek negarane ora maju. Lah mula kang suwe iku wis tak antepi. Ngalengka aja nganti kalah karo negara liyane. Saturu layu gajah gelar titiane ratus dosa. Gadingane ngawang-ngawang Tatan Pantoro Dangu ora kaya suwane buta daksi repepeh pindha sata manggih krama. Daksi nun wonten pangendika adhawuh sinuwun gawe kaget wong sak trata kagung. Ana wigati apa? Nedya ngaturaken ketiwasan sinuwun. Ketiwasan piye? Negari dalem ingkang sisih ler. Negari dalem ingkang sisih ler kepetang wewengkon Singgela. Wekdal dinten menika para among tani kathah ingkang sami kepelajar mengidul dumugi wonten tapel watesing Kitha Raja Ngalengka. Ana wigati apa among tani keplayu mengidul tekan Kutha Raja Ngalengka? Inggih sinuwun perlu kauningan. Bilih lepen Narmada mbludak toyanipun ngelepi pasabinan enggo ngelepi Karang Padisan ingkang sisih ler. Ora patut dayane apa iki? Panuksmaning jajalan titi sing iblis. Durun. Seka dayane apa iki? Enggo dumugi spriki dereng dipun ngertosi menika kenging dayaning menapa. Kali Narmada sak suwene ora tau mbludak. Ewa semono mbludak tumeka ning tlatah Ngalengka sisih lor. Ngelepi Tegal Pesawahan kepitung Karang Padesan gawe rusak. Paman Brasta kula nggih dikereke Wadyabala dititi presa mbludaking Kali Narmada saka dayaning napa paman? Yes nika wis agen dawuh. Ayo Gunawan aja keri gawe. Monggo Prabu.
leng-lenging driya mangu-mangungkung mangungkung kanduan rimang Gunawan wis mbudalke wadyabala gamben-gamben ora sronto atiku nedya tak titip resa kanthi mabur mahawan ing gegana janji tak ngerteni ana wong ingkang nambaki Kaling Narmada saengga jalari mbludak ngelepi karang padisan wewengkon Ngalengka nek sifat jalma menungso isih ketok ana sak pinggiring kali aja meneh mung siji 1000 maju bareng legane atiku daya-daya aku kudu bisa mangerteni sapa ingkang duwe kekarepan utawa reka-reka nambaki Kaling Narmada janji kurangan dosa muka ora mung tugel gulumu Yai Mas Patik Raja Dewaku jagat wih bareng wis tak teliti kanthi permati aku mabur ana sak dhuwuring Kaling Narmada aku weruh ana buta kungkum ngendhek lakuning banyu ora mokal iki ingkang jalari mbludaking banyu Kaling Narmada nganti ngelepi Tegal Pesawahan ngelepi Karang Padesan yen mengkono ora pati-pati lega rasane nganti kula muntut durung bisa ngajar buta ingkang turu ana tengahing Kaling Narmada senajan to aku ngerti rapet penjagane nanging babuh ora aku gigirik ora aku wedi musuh karo kabeh para punggawa ingkang duwe niat njaga rumeksa buta kang kungkum kae lena kabrenaning para penderek ingkang tungguk kemit njaga kawilujengane buta tapa dede tak larak mentas saka telenging Kaling Narmada besambat Kalingoyo Diaganala sapa kowe ngaglah ora ngarepanku aku Kalinggapati kesete Koko Prabu
Arjuna Sasra Bau. Wah, getibale Arjuna Sasra Drun. Sumingkira Arjuna Sasra Bau ingkang tak waspadake tapa turu ana telenging Kali Narmada. Nenda tak gugah merga ngene tapa turu ngendhek lakuning banyu satemah bludak tumeka ning wewengkon prajaku gawe rusak Tegal Pesawan lan gawe rusak Karang Padisan. Aku ora trima karo perkara iki. Kowe Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka nedya nyikara marang pepundhenku. Aku ingkang ora nrimake jueng-jueng padamu Drun. Para Narendra telukan Narendra telukanipun Prabu Arjuna Wijaya antawisipun Kalinggapati Kalinggaprana Surya Ketu Candra Ketu mengsah Prabu Rahwana Raja kasoran yudanira satemah sami mlajar mundur saking madyaning palagan nanging daya-daya den tututi dening Sangerkena Patih Sumantri ya Sangerkena Patih Suwanda. Nek diteruske awake ditanding yuda karo Rahwana ora mung dadi jelantah diunduri prayoga diunduri. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya anulada kadya kiye caritane andelira Sang Prabu Sasra Bau ing Maespati aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang ginelung tri prakara guna kaya purune kang denan tepi netepi tarah utama kados pundi keparengipun Sang Rena Patih ngendhek lampah kula panjenengan menika minangka dados kadanging ratu Maespati bondo yuda melajar saking madyaning payudan menika mboten leres mboten saged kangge tepa tuladha
perjurit mangsah yuda menika menawi mundur tinggal gelanggang colong playu tetel jiwa kasatriyanipun. Yen mekaten prayoginipun lajeng kados pundi? Tinimbang wirang aluwung pejah menika wataking satriya ingkang majeng wonten madyaning rananggana. Pejahipun satriya wonten madyaning gelanggang payudan menika badhe ngambararum asmanipun nanging badya wilujeng yen to melajar nilar mungsuh menika persasat aji godhong jati aking. Kagiatri sang kapiran rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana menawi kula raosaken leres Yayi nek kowe karo aku melayu ninggal gelanggang payudan tetel jiwa kasatriyane persasat aji godhong jati aking. Ayo para kadang raja telukane Koko Prabu Arjuna Sasrabau maju bareng ngeroyok Prabu Rahwana. Ayo tak derekke bareng-bareng dikeroyok Rahwana Raja. Tak sawang saka kadohan wadya balane Prabu Arjuna Wijaya ambyuk nedya ngeroyok marang aku. Erening ingkang tak tuju ingkang tak karepke dudu ratu-ratu kesete Prabu Arjuna Sasrabau. Ora paedah aku tanding yuda lumawan karo Raja Palerean tak anggap kaya mung ngentekke tenaga tanpa gawe. Nendak telorong Candrasa ingkang tak suwun ngersaning Hyang Widiwasa lumaraping pusaka pecaha dadi 1000 nempuh anggane Raja Telukan sirna Mergalayu saka tangane Rahwana Raja. Oh, Kyai. Yayasinipi Sangreena Patih Swanda mulat kadang Raja Telukan mblasah sirna Mergalayu kaya babatan pacik awit saking kadereng gedhening duka sigara mapak yudani Sang Rahwana Raja kekalihnya wis saged papaken nedya Bitutama Rok Bandawalapati.
Wikating warna narporining Rama Dewa gawe bronto lelancuring adiloga Kepara nyata Batih Suwanda iki ora tedhe ngaling-aling kowe Rahwana-raja. Iya, aku Rahwana-raja. Gawe kisruh nang tepining Kali Narmada gagi sumingkir aja ganggu gawe Gustiku ingkang sinuwun. Ratu Gustimu ingkang gawe rusak wewengkon Ngalengka kudu tak taker wareg kudu wani. Aduta sing balung uleting kulit mungsuh karo aku. Tangkep dodo kantaran bau genti milang tatu. Ora perlu kuwi adu arep karo Ratu Gustiku. Suwanda ingkang saguh nyampurnake wong kaya kuwi. Lena kabretlanmu ketiban siung pengapit pedhot gulumu Suwanda. Oh, yae. Kaya sinipi Prabu Rahwana dupi rumaos kasoran yuda mengsah Sangrekna Patih Suwanda awit saking agenging dukanira Prabu Rahwana tanpa antara dangu sigra angise siyung kepareng angise siyung ingkang mawa Prabawa katon mencorong siyungipun Prabu Rahwana-raja kawis tingal yen to galak mawa wisa ora kaya ingkang nengga wontening ngawang-awang rina pantaran ratri ingkang dipun tenggo-tenggo namung kawontenanipun ingkang raka nenggih alusipun Sang Sukasrana mangertos dasa muka sampun ngisih siyung tanpa antara sigra manukma mapan wonten siyungipun Prabu Rahwana alusipun Sang Kakrasana wau mila dupi kinarya nyokot janggane Sangrekna Patih Suwanda tigas pancing bareng karo tugasing jangganipun Risang Sumantri mapan Pranata sirna Mergalayu. Ayo maju Sumantri, ora urung pedhot gulumu. Canda ilayo. Ora apa-apa.
gilang-gilang kuwandane Sang Ryolpati Suwanda alusipun Dyan Suwanda sareng-sareng minggah wonten ing swarga pangerantunan sareng kaliyan ingkang rayi Dyan Sukasrana kekalihnya saklangkung suka parisuka saged manunggal kados duke nguni duk rikala teksih wonten ing pertapan teka mangkono yen to tiningalan lampahing sukma kekalih ingkang minggah wonten ing swarga pangerantunan Suwanda wis dadi jlantah ora timbang mungsu aku ya yen ngono Pratandha ora ana ing dadi pepalang kekarepanku kari Arjuna Sasra ingkang kudak sikara ora lega rasane atiku lamun durung jejuing kuandane Arjuna Sasra bau Ganolo Arjuna Wijaya tapa turu ngendhek banyuning Kali Narmada gawe geger wong sak Ngalengka diraja ora trima nedya tak wungu saka nggone Tapasari janji kowe tak tangekke ora gelem tangi wujud takon dosa krocok gegaman ajur kuandamu ayo tangi turun tangi Diaganol Mutiara apa urip iki dene kok dikapak-kapak ora gelem tangi ayo tangi yo wah waduh Prabu Rahwana wis den kakahi dening Tiwikramanipun Prabu Arjuna Wijaya. Ora bisa mubah, ora bisa musik. Saya dangu sak sampunipun ngertos menawi Prabu Rahwana kasoran yuda kaya ilang kekuatane. Lon-lonan Tiwikramanipun Prabu Arjuna Wijaya. Sigera den racut
pilotan Pantara dangu ical wujuding Gandharwa sak gunung anakan wangsul jatining wujude Prabu Arjuna Wijaya ya Prabu Arjuna Sasarabau. Ayo sambat ora wono wong murang tata kaya kowe ora urung kaya ngono kuwi ingkang kok jaluk nek panjen kowe ngaku wong perwira Narendra ingkang sekti sura mahambara ayo tak enteni gedhukmu tandingono kridane Prabu Arjuna Wijaya. Rahwana kowe ratu dijak guneman karo ratu kok sangga enteng. Lamun to panjen kepara nyata kowe entek kekuatanmu. Nungkula tak tugel gulumu rampung perkarane. Nanging rening kowe isih katon keketeking jejantungmu kowe isih urip melorok mripatmu kowe tak jak rembugan kaya nyepelekke Arjuna Wijaya. Ndadekke saya muntap rasaning atiku. Yen wong kaya kowe pancen kepara nyata kudu matine mati ingkang siya. Bojo sabat kaningaya tak seret kereta kencana. Ora wurung ajur kuwandamu. Rahwana Raja. Ajur kumur-kumur persasat dedel duel awake Rahwana Raja dipun larak mawi kereta kencana ingkang dipun titi Prabu Arjuna Wijaya. Kathah para kawula, para prajurit ingkang sami alok Dasamuka digladak, Dasamuka digladak, Dasamuka digladak. Waduh, mati aku. Sambato kuwi ingkang kok jaluk ora urung sirna mati dening aku. Arepa kepiye wae kowe kudu kalah musuh karo Arjuna Wijaya. Rening wis rusak ajur kuwandamu nanging isih urip nedya tak sampurnake lamun tak tigas janggamu kene merganing patimu tumurun Sangjang Bathara Trada.
Meraina semubang nyuwang aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara seketer perkencong marundaya ngulut-ulut nyaha Arjuna Wijaya nun wonten pangendika ing adhawuh aja kok bacutke gon kita nedya nigas janggane Rahwana durung tumeka titiwanci kula nuning nggih kula lajeng bijang menapa pejahipun Rahwana Allah apa kita lali nun kados pundi Kakang Semar apa Antrada lamun to titah kenakian Arjuna Sasra ing semu kaya dene lali pakaryan ingkang kudu ditindakke Kakang Ismaya ingkang tak aturi suka pepenget karo momonganira wah ladalah Antrada aja nganti ana lidah sinambung rening kowe tumurun saka ing Dirgantara medhun saka kayangan Jungkring Sloka kowe menggak momonganku sinuwun Prabu Arjuna Wijaya nggone nedya nyirnake Rahwana lah kuwi sing kok karepke kepiye prayoga andharna utawa ngendikakno karo momonganku Allah ya Kakang Ismaya lamun mengkono Nger Arjuna Sasra nun wonten paring adhawuh kepara nyata kita iku kedunungan perbawaning Bathara Wisnu nanging Bathara Wisnu ingkang kudu nyampurnake pakarti ingkang ora bener iku isih kudu ngliwati tataran lair ana ing Ngercapada ora mung pisan lan pindho maneh kula nuning nggih wiwit rikala Bathara Wisnu tumurun ingkang kapisan duk rikala babat alas Purwacarita manuk monong jagating satriya ing pambegane utama wis makaping-kaping katemben ingkang jeneng kita adepi pangaribawane Rahwana Raja. Rahwana Raja Dunarendra ing angkara murka. Ning dudu kewajiban kita, dudu kita ingkang wenang nyampurnake Rahwana. Kamurkane Rahwana isih kudu digenepi lan prabawaning Bathara Wisnu anggone nedya makarti kudu isih ngenteni wahyaning mangsa kala. Lah mula kang saka iku saka pandugaku kita wis tanggap sasmita yen to pangaribawaning Bathara Wisnu kudu lahir dhisik banjur mengko makarti bebarengan karo prabawaning Bathara Bayu ingkang bareng-bareng jaga rumeksa tentrem lan rahayuning Madyapada. Ya dewa ya nonton wong aprang anonton wong aprang tias padha saresaran manglayang ing akasa kula nuning nggih kulun menawi mekaten kula sampun trimah Rahwana mboten kula sirnakaken waton ingkang nyirnakaken ing mangke prabawaning Bathara Wisnu. Ya. Prayoga kita kundur ana ing negara Maespati tatanen kananing negara Maespati. Dene perkara matine Patih Swanda Rilakna jer kabeh wis tumeka wahyaning mangsa kala. Lan kita ulun keparing jumenengke patih yen pancen wusana ingkang dipercaya yektosipun wonten ingkang sedados sawung badhe gumantos kalengganipun Patih Swanda. Sapa
Kakang Semar. Kula. Apa prayoga yen to Kartonadi ingkang bakal dadi patih tengen. Menawi sampun dipun keparengaken inggih langkung prayogi. Ya yen mengkono kaya prayoga. Inggih mboten wurung mangke pun Kartonadi ingkang badhe dados patih tengen Pukulun. Ya, ulun sumanggake. Purnaning gati ulun kondur makayangan. Ndherekaken kaluhuran kunduripun Pukulun Sanjang Bathara Narada. Kakang Ismaya, aku njaluk pamit angayangan. Ya Narada, sing prayitna ngati-ati Narada. Kakang Semar Badrana ya. Marasa tak paringi usada. Muga-muga pulih kekuatanmu. Purna gatining carita jenang Selawader kali sesonderan apuranta yen wonten lepat kawula panuksmaning jajalana titising iblis. Nalika aku dikakai karo Arjuna Sasra arep tugel guluku. Wah, wis kemelap aku. Aku terus kelingan sing ora-ora nek aku mati ninggal iki. Wah. Mongko wanita ayu-ayu sing dadi pepujaning atiku banjur tak tinggal tanpa karana. Aneh seneng bunga sing nemu. Mula aku duwe penuwun ana ngersani Hyang Widiwasa. Muga-muga Arjuna Sasra kuwi mung meden-medeni. Aja nganti kelakon nugel guluku, awit lamun ditugel tenan guluku ora wurung, wah wis aku ora iso nggambarke. Ya ming tujokno Pukulun Sanjang Bathara Narada dongeng werna-werna. Mbuh dongengane kuwi ana bukti nyatane mbuh buak. Ora ngerti aku ning bakune nyatane iso ngluluhke atine Prabu Arjuna Wijaya. Ya, lega pikirku. Aku iso urip. Awakku sing mau duel ora karu-karuan. Diusadani karo Sanjang Bathara Narada mau sing nglocop-nglocop wis dadi pulih. Pipiku sing mlenthong wis kimpes. Mergo jerone aku diseret pipiku kiwa karo tengen didu mungsuh karo watu, mungsuh tanggul, mungsuh werna-werna. Upamane kereta nggone mlayu banter terus dipekak jarane keretane alon lakune aku wis gebacut keseret banter. Yes, sirahku ora urung entuk awak-awakaning kreta biangane ketegelen Prabu Arjuna Sasra ngertiya tak limpe mau-mau aku diseret nganggo kreta disuraki karo wadyabala saka Maespati Dasamuka digladak cangkeme nggukarke dhewe engko cerak jejeg cangkeme. Woi, kae mau Dasamuka sing dikel. Mrene yo. Ora ono idak rampung nyawamu. Jojo telakmu.
Ngetok mrene, ora usah gerenang-gerenang saka kaduan. Bocah nesu to. Ayo sak dilunga wae wong medeni kae. Wis kowe iki malah napa wis ora usah ngetok rono, mah didak-idak kowe iki ulang tahun wingi. Yo yo. Ora usah ngetok kowe mlayu ora banter kowe iki. Ngece, ayo ora kok banter mesti banter aku nek mlayu. Yo kowe ora usah melu-melu kok mundur wae malah. Utak keson Jombaya sing ngewangi sampean. Ah semua aku ngewangi kowe. Moh ngewangi piye dole-dole itu sing ngomong ngewangi. Malah ting clemong wong-wong Maespati Durhun nggu karepe dhewe. Apa Arjuna Wijaya prayogane tak tantang. Isih wani aku. Aku ora wedi nek ming karo Arjuna Wijaya. Rene aku wis waras miris prayoga tak tantangi wektu dina iki babar pisan. Urung weruh gilang-gilang kuwandane Arjuna Sasrabau dadi jelantah mungsuh karo Rahwana. Urung lega rasane atiku. Kok Prabu kula aturi kendel kok Prabu. Apa Gunawan? Koko Prabu. Nalika wau Koko Prabu dipun sikara dening Prabu Arjuna Sasrabau sampun dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Narada. Mila Koko Prabu mboten perlu lajeng kagungan sedya badhe ajang-ajangan Bandayuda mengsah kalian Prabu Arjuna Wijaya. Pengendikanipun pukulun Sang Hyang Narada dereng dungkap titimanci dasaripun Koko Prabu kedahipun ngaturaken puji syukur dhateng pangayunaning Bathara dene sekawit Koko Prabu sampun risak angganipun cara kasaranipun sampun dedel duel raganipun ewa semanten saged dipun pulihaken menika kedahipun ngaturaken syukur dhateng panguwasing Bathara. Kula aturi mundur menawi paripeksa Koko Prabu Rahwana badhe ajang-ajangan Bandayuda kaliyan Prabu Arjuna benjang pados wekdal ingkang sekinten prayogi Koko Prabu. Ya, nek ngono aku mung manut karo kowe. Aku manut karo kowe. Terus Wadyabala saka negara Ngalengka diraja piye? Menika sampun dipun dawuhi supados tata baris. Tumuju nang ndi? Wangsul dhateng Ngalengka. Oh ngono, kula nuwun inggih. Lah nek panjenengan mengkono ya kira-kira prayoga. Kira-kira angkate para prajurit budale prung kuwi jam pira? Antawis pukul 5. Oh ya cocok. Durung ana nggih setengah punjul sithik. Dadine engko pas karo tata-tata ucul-ucul sandang penganggo nek perlu ya wis ngrakit werna-werna sing kudu digawa ku greng jam 4. Kula nuwun inggih mekaten. Ya aku manut karo kowe. Wadyabala jawuh mundur. Kula nuwun inggih sedika ngestaken jawuh Prabu. Toko ya sang jiwa minulya nedya ngleremaken swasana sigra nyenyuwun dhateng panguwasing Hyang Widi murih jagat ayom-ayem tata titi tentrem ing nandhang sakit waluya nirmala sami saknalika katarimah panune Sang Hyang Ismaya ya Sang Hyang Jatiwasesa
kinarya pratandha mijilaken daya pangaribawa barat ingkang lumampah beta prabawa ayom-ayem tata titi tentrem nanging saperangan perbawaning maruta nyurung lakune wong-wong Ngalengka diraja murih tumuli wangsul dumugi wonten prajanipun murih jagat tentrem kawontenaning Maespati tebih saking Sambikala.